Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri. Ya aku mau melihat prospek berambangnya Mas Andi belum. Lah kalau sadrone joget belum, ya ampun. Niki lho. Ini joget model apa wi? Aku mau melihat prospek berambangnya Mas Andi sing ditandur. Windy to lagune. Siapa kau? Ayang Saprol kok malah ora kelamben? Kok kebenet gak nek udah ngene iki? Nek kebenet kowe udah Nah, wi ben apa Prol diudek ngono wi? Ben kesot. Oh diwehi ngono wi ya? Ora enak bekecotku, Pral. Dek winge kena kok. Ikote didol, mangkane Dek apa tak tuku ndek bengi tawa ngono lho. Kulitku mbok tuku apa ora ning ngono. piye? Enak ora? Lah tak genahno kulit sing ndi? Kenek kangkos ke mbo milai apa ke nek kangkos ke. Halo Pak Kandi. Sama siapa? Sama siapa Pak Kandi? Moga mengganggu apa ora? Biasane ki rindu aku. Biasane Pak Kandi rindu aku loh. Nah, iya. Teman. Gantinya Pak Kandi. Mas siapa? Aan, Mas Aan. Rumahnya sini. Rumahnya Nono. Ya sini. Iya sini. Ya sini rumahnya. Udah kena margane. Sudah maem Pak Kandi. Sudah siang loh. Enggak apa-apa. Masak apa tadi? Belum masak. Belum masak. Kau belum masak apa? Iya coba. Nah, biasanya lo sudah beli mateng. Malah ketawa Pak Kandi. Wah. Beyo, Saprol kipu koyo ngono ki lho deloken. Piye bos ki? Enak sing dicepet ya, Ji. Kok embuh iki piye yo? Lah ndek ngenane bluron tek ora ngajak aku to, Ji. Ning kali. Ngono wi yo info, Mbak ning info ngono kok. Juga nek pelampung ngambang. Ngono wi kancane diinfo wong aku ki seneng bluron. Iki anu belum. Ki tandure berapa minggu lagi, Bro? Enggak tahu. Ini berarti bibit tok iki belum. Arek bibit tok. Ya Saprol nanggule sok apa? Saprol. Wah, udah bercocok tanam piye? Suwibuk bolo ki, kabeh suwibuk. Kuwi nek ngenaki sirahe wong ya semaput lho, Ji. Kuwi kliru le benakno. Lah pi cara kathok mesle to, King. Kok saya ora penak to. Iki penakno. Lho iku wong sing pakano manuk sing sing pakai. Yo penting. Anu, berarti keluar jalur ya, Bro. Merojol. Lah lho kok jadi Saprol merojol keluar jalur lho kok. Wis suwibuk bolo iki. Ayo mau mendung. Nek dideleh kono gak tamponan ya brembange. Akor pacaran karo Pak Kandi.
Mas Andi engko panggil aku mama. Lah iya ya. Nah makan apa Kandi? Sudah siang loh. Piye Apa kan nyambel? Nyambel apa? Nyambel ora. Terus lauke Lah goreng tempe. tempe tanpa tepung. Ya. Enggak ngerti tepung. Aja guyang-guyu kok anak sama mama kok. Pak kok digedang ini kok. Pas aku ganti Kok bojo. iso? Aku ganti bojo nyedak aku le. Lah iya. Wis gak apa-apa, Ben. Ki lho, jenenge kerja kok kon nunggoni mama gigi wi lho kok sok. Wong iki ngiwangi. Oh. Dik tunggoni ae. Uneting kosek lagi. Gone sapa makne to? Proyekmu sudah selesai porong. Makne to pleng Oh. warung ki lho. Gak ya wis keramikan. Blok iki pin burung to. Lawang kamar mandi gak kena diindepno kalau. Lah piye to tukangmu ya? Alah kes kamar to. Kok iso Lawang. ora kena dinepno tukang piye wi lho? Tukangnya sapa? Oh, dingin aja dipon geblak kabeh wis. Apa lah hari yang Lah terus akhirnya dibongkar neh. akan bongkar kok. Wah. Ora kok piye ngadus? Wah anu berarti proyekmu wis dienggo belajar ngono lho. Ini gara omah mau belajar. Lah kok iso wis pengalaman kok iso kejadian koyo ngono. Kok Alah iya iya. Ini mendem to. iki ketoke Mas. Ya gak ngerti aku to. Sing ini lho, iki Mas Dede Gembeng. Nenek iki Mas apa? Mas apa jajare tebak. Namanya? Jenenge ati. Aja dudo aku ki kenalan jenenge dhisik. Ini sapa Budal ning ngene to. Sapa ya? Sapa kaya nabrak urukan lemah. Enggak roe Mas iki. Gol nabrak cepet sih. Lagi jarang ning omah lho. Sing ndi? Gembeng kan jarang ning omah to. Jarang nang mah kene. Lho Mas iki gak yo nganjuk to? Lah iya kan jarang ning kene kok malah roh. Yo kan metu ning beranda. Iki sapa ya Mas sapa ya? Siapa ya? Iki sapa kok? Lho gak ngaku lho. Jendra. Nek golek Sewu Jan. Jan. Badran ora. Kok iso jenenge Mama Andi ki lho. Siap, Mas. Jendra, ini Jendra. ayo Mas apa jenenge? Jenenge. Bang iku. Lha ono to. Apa? Ono wong-wong jenenge Langsung sapa? paro. Yo enggak ero. Kok iso langsung paro aku ora ono paro. Iya to, aku gak Kok dari ini iki paling jendra kurang. Lho, takutku iki gak kena disewowo. Lah langsung paro lho, Cak. Lah ki lho diparing iki lho. Ya Mas Doyo te mulai jupuk parah ya coba ya. Paro jak tomblok. Bar rasa ngesot untungnya apa to, Ning? Ndak ada bibit. Anu, Ndak adanya. jogde ingi sore wi lho hewane kudu mangan wong ngono lho. Kede ingi sore. Paro ora bayar. Mosok. Paro. Paro dadi apa paro? Lah iki lho belo aku lho kok iso ditinggal dhewe karo Pak Kandi ning omah. Cacahe bodho mbuh ning ndi parake. Jere mau arep golek maem soalnya jarene ket esuk urung sarapan. Lah iki aku kon menemani Pak Kandi. Wonge lagi resik-resik. Resik-resik ning kene. Soalnya kayak mau jarene ket esuk urung padha sarapan. Loh, kok sudah selesai ta Pak Kandi? Iki mateng apa gak? Pentele wakeh ya. Ayam-ayam dadi ben padang. Apa bayar barang yo tak jero. Iki mau aku njupuk kulit bolo nang nggone Mas Doyo. Terus akhirnya mampir ngono. Ya kok tibake wonge bodho ngalih kabeh ngono. Lah iki menemani Pak Kandi tak mongi. Sudah luhur lho Pak Kandi. Maem dulu. Ya. Ya Joko nganti iki, Mbak. Tapi omah-omah iki
di sini mek mikul kayu, Mbak. Iki omah ki aku, Mbak, sing mikul. Eh. Tak pikul kabeh talas. Sepedaan. Lho sepedaan piye to wong nyolong, Mbak. Blandong. Maksudnya sepedahan ontel apa melampah? Ya mlaku to, Mbak. Oh, Akhir bar ngancing lawang. nggih. Jam 12 petang tiba mangan wis budal ning alas. Mulai bengi. Pun biasa nek Blandong iki. Mulai bengi-bengi. Jadi etongane omahku kan papan, Mbak. Besok lah terus Kanggo tukul omah iki. melampah awet kene dugi pundi? Yo benduren to, Mbak. Beyo, Sosok yo nang Ronan. masalah. Ronan. Jadi mulai bengi-bengi, Mbak. Jadi Mas Andi wis ngerti diceritani nek bapakmu dhisik sarane sak dibelah melu wong-wong. Dhisik kan angon, Mbak. Apa wis sekolah karo angon. Golek pedet lho, Pak Pedet lho, Mbak Nusa. Nggih. Jadi ngalih-ngalih. Daliane aku kaya gelem anu apa kuwi bar nginep apa kancing lawang terus ning alas. Mulai bengi-bengi, Mbak, mulai. Sosok bengi jegudak manten karo waker, Mbak. Kate ning alas kok wotele kaya ngono. Jadi sing penting Pak Gandhi gak kecekel. Nek bapak Sagasnya ya tetep. nek bapake tilasan kula sing keri niki lho. Niku nggih Blandong. Tapi nganu Pak Kandi. Nang jam kalih dina. Kuwi ya Bidale. kepalane iki. Mengke dinten apa terus bidale sonten apa injing ngoten. Nek apa Pak, nek mulih ki ya sing duwe ancer-ancer ampreh amane arep mulih ki dudi-dudi ngono wis duwe cekelan. Nggih. Ada jimat ya, Pak. Ngono kuwi. Dan ra ngono gak duwe omah, Mbak. Tapi nek Mas Kandi berarti kok Mas Kandi. Mas Andi laire anu nggih Ponaman. Maksudnya mboten usum bele-belean. Aman apa kuwi? Apa presidene Pak Gus Dur kalau Mbak. Kayak rada aman lah. Anu cara wong ning alas kayak aman. Nggih. Los cara anu ya gaji cekate manten ya gaji cekate waker. Jadi sak geleme, Mbak. Cara sedina kuwi balik bindo apa piye iso ae. Terus usum bele-belean niku Oh, aku ya kelas 3 lho, Mbak. tasik sekolah. Kelas 3 kae SD aku. Awakmu ya lambat-lambatan ya. Apa kuwi jenenge? Kalingan ya, Kak. Dereng to kula. Burung. Kula 99. Oh, jadi gak kalingan ya usune Wong- PKI ya. Bapak anu Mbah Nang kula niku anu lho. Jamane PKI lho, alitane. Oh, cilik. Ditirose didelikno teng gentong niku. Kene ya anu ndelik, modele kene ya ndelik. Tapi modele apa kene iki ditekoni lho, Pak. Anu maksudnya partaimu apa Pak Kandi? Nggih. Niku jaman riyen nggih niku. PNI aku. Kirane mboten anu sar. Cara Jawa kaya Pak Kandi kleru ya wis dicito. Pomo anu PNI. Ya dicito. Lah nggih. Lah wong kene iki lho, Mbak. Terus riyen damene pripun, Pak? Maksudnya piye? Damene mboten bleh-blehan niku lho. Oh, ya anu kae to, Mbak. Sing apa kuwi istilahnya mulai dipimpin Pak Soeharto kan apa piye ya. Anu, akhir wong dibeleh ini jadi akhir iki anu. Suwe-suwe aman gitu lho, Pak. Nggih. Suwe-suwe aman. Oh, akeh wong dadi dibeleh. Akhir bar magrib niku mesti anu apa Wong tirose teng alas niku teng plecer kok mayit. Teng kali-kali niku lho. Ning Toporo Ketan ndi ta jurusan ndi kok ora. Nggo mendem wong mati. Lah kuburan kene iya, Mbak, kuburan Telagan. Nggo mendemi wong mati PKI. Bisa. Nah, jadi begitu lor ceritane. Cerita anu dongeng zaman biyen ngono. Jadi aku urung enek, aku tahun 99 lahir. Jadi urung enek zaman kuwi. Pak Gandhi kelas 3 SD, Mbak. Pun kemutan. Wis aku Yuh. ya ra terima kemutan wis sapal ngene gak awet. Berarti anu nggih, Pak. Kelas 3 aku. Maksudnya setiap tiang jaler sing dibeleh napa ya pripun? anu wedok bareng.
Sing penting anu nggih. Pas ditangkleti melu apa ngono kuwi kae. Heeh. Aku di kelas 3 wis ditekoni karo pamong kene. Ditekoni. Makane anu kowe malu apa? Ya jawabe untungnya kok ya bener. PNI. Padahal tasik kelas 3 Kelas SD. 3 tapi wis beber aja. Niku nek carane sakniki niku bocah dereng Gung anu dereng Jawa. Tapi Pak Kandi wis iso nyaut. Nggih. Ya perangkat kene, Mbak. Wong kene iki, Mbak. Pomo ya Daud, usun Daud. Pari anu ngono kae, arti tandur ngono kae. Ora pi dijiko. Dijiko. Jajal kok atek ra ngeri iki lho. Bojone iki lho. Jadi ini sahabatan terus nganti mulut ngono kae anu dijiko. Anu diparen ning sawah. Ya, jadi ceritane ngono kuwi lho. Perjuangane wong jaman biyen pengen urip. Nah, untuk kali ini tak tutup dulu, nanti dilanjut lagi podcast dengan Saprol. Ngenteni vlogku bolo akar podcast Saprol. Podcast asal usule Saprol. Nah, ini saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.